Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Mbah Hama dalam tembang-tembang tanpa musik. Silakan subscribe, like, share, dan komennya. Selamat mendengarkan. Aku sepisan ketemu karo kenya sing ayu rupane, nanging kaya aku kenal jebulane anake Pak RT. Saben dina aku tansah kelingan, saben dina pengen ketemu, nanging aku kudu kepriye, aku wis kadung tresno. Nanging aku kudu kepriye, aku wis kadung seneng. Arep nembung dhewe aku rawani, Papa Simbok tulung lamarke aku, bocah sing paling ayu, anake Pak RT. Papa Simbok ojo nganti lali, wekasanku iki bocahe anake Pak RT. Terima kasih.